Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teng mriki kelompok kula ajeng damel lodeh tahu. Bumbu-bumbunipun, bumbu utamanipun wonten bawang putih 3 siung kalian merica secukupnya nggih. Terus wonten garamipun secukupnya. Niki masako nggih secukupnya nggih. Niki kaping kalih wonten tahu. Tahune mangken diulet dadi setunggal kalian godhong telo. Niki godhong telone sampun dicuci nggih. Mangken kari digodhog. Saniki ndok nggih ndoke dingge mangke niku adonan nek sampun dados terus arep digoreng mangken diulet-uleke kalihan ndoke kalih biji. Langkah berikutnya nggih yaiku ngulek bumbune. Teng mriki langkah berikutnya nggih. Ya. Teng mriki langkah berikutnya nggih niku ngulek bumbu sing tahu. Teng mriki kula ajeng godhong telone. Sampai halus nggih. Nggih. Kenapa ambilnya? Nanti ya angan. Niki mungkin digodhogke nganti godhonge pun berubah warna napa pun layu nggih. Niki ajeng di-skip mawon mergo godhoge lumayan suwe. Teng mriki kula ajeng lanjutaken yaiku ajeng niki ngaluske tahu. Caranipun niki tahu didelek teng wadah kotong. Ditambah bumbu ditambahi bumbu sing nduk wau sampun dialuske nggih. Niki bumbune ampun wonten teng mriki nggih. Bumbune mok sithik nggih, carane mok sithik tok. Niki diulet-ulet ngeten ngangge plastik, kali cuci tangan nggih. Kersane mboten rusak. Terus lagi harus godhong wis. Niki ditambah mawon. Niki pun dados diumbake mawon ngantos niku godhong telone niku mateng medhuk terus mangke godhong niki pun alus nggih. Saniki ngantosi godhong telone sampun ajeng mateng dilok malih mungkin godhong telone diirisi cilik-cilik terus mungkin diulet dados tunggal kali adonan tahu niki. Terus mungkin dibentuk blender terus mungkin dicelupke teng adonan ndok niki mungkin dipecah nggih. Terus mungkin digoreng ngantosi ngasi coklat. Niki dompelane sampun mateng. Dompelane badhe di entas. Ditus. Nah, step yang sekarang mau memotong ini ya, tadi udah dibikin bulat-bulat biar enak ya ben enak irisnya. Mungkin ini sama diirisi, mungkin dicampuri kalih niki. Napa jenenge iki? Tahu, adonan tahu. Ndoke mungkin sakniki niki diirisi cilik-cilik riyen. Kalau bisa kok. Sudah pada darah ini orang kata. Dia terus.
Campur ya, terus makanya iki digawe bentuk bundar. Kersane bundere gepeng nggih, mboten bundar kaya pentol. Kersane mateng. Terus ini. Langsung iso aja. Niki proses damele niku nggih digawe pentol terus digepengke nggih. Kersane mateng. Pun ngeten mawon. Ngeten pun nggih. Mungkin kalau nek niki sampun mungkin digoreng. Niki aduh mun dados nggih, mun bentuk bunder-bunder sakniki kari gorenge. Sakniki niki digoreng ngasih coklat, mungkin niki di bubel kalih endok riyen kersane enak. Nah, aja aduh kesane. Kemas baru nggak tahu. Niki sakniki pun kula goreng nggih. Niki kula goreng pun kula paringi endok nduk wau nggih. Mungkin ngentosi rupane coklat terus mateng. Niki pun dados nggih, niki pun warnane pun coklat niki makme diparingi saos. Niki wontene saos ngeten niki. Indofood. Niki pun dados nggih. Pun sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.